Aku iki klebu kadang Kurawa. Neng aku iki digethingi karo Kakang Duryudana. Mergane aku iki seneng karo Werkudara. Jenengku Jaya Susena teku gandrung karo Werkudara ora karu-karuan. Nyandang nganggo tak plek-plekne kaya Werkudara. Werkudara nganggo pupuk, aku ya nganggo pupuk, ora ketameng pupuk bawang. Aku yo nganggo dodot poleng. Ora ketang tuku nang pasar uler. Nek lak yo poleng. Aku ngingu kuku mung nek Werkudara kuku Pancanaka. Iki yo mung kuku ngono wae. Jane biyen yo dawa gandeng tek tak nggo nyiter. Aku ki biyen digething karo Kakang Kurupati. Disetrake mula aku ki Kurawa melarat dhewe. Ora diaru-arui. Wis. Mergane aku iki ya gandrung-gandrung tenan karo jenenge Werkudara bocah kok kaya ngono iso nyuwargake bapake. Karo sedulur-sedulure nyodo tresna ngrampungi gawe anggere wong mesti seneng. Aja meneh kok wong gambare ku anggere wong iki udah masang Werkudara Gubetula. Anang meneh Werkudara dadi pendhita. Ora ana ya wong masang gambare Sengkuni ngono kok ora ana. Aku ki nek arep urip dhewe gek kepiye wong ora anak ora bojo. Nek aku ki arep teluk karo Pandhawa ya isin. Kakangku mati, dulurku mati kok aku urip dedepe njaluk urip golek kamuktene awak ijek. Angel men ta ya. Nek aku ki arep perang, ngono gek tanggo menang ya apa wong pirang-pirang do kalah. Wis. Meneh-meneh aku. Ah ya wis, aku lila mati nek sing mateni Werkudara. Bocah sing tak tresnani. Werkudara mandeka di kuwi sapa? Durung ngerti to mbek aku? Durung, kowe kuwi sapa? Aku ki ya kakangmu nak dulur. Kakangmu nak dulur. Aku ki ya Kurawa. Kok kowe ora tau ngetok? Aku disengiti karo kakangku. Gethingi karo Kakang Duryudana aku ki. Jenengmu sapa? Jaya Susena. Golek ana daftare Kurawa 100 jeneng Jaya Susena ya aku iki. Ngono. Kados karepmu arep apa? Aku ki bingung. Aku ki jaman semana urip neng Ngastina, aku ki ora diaru-arui karo Kakang Duryudana. Sababe aku ora seneng mbek kowe. Mbok Mudyat aku seneng karo kowe tenan. Mula nyandang nganggo ora tak plek-plekne kaya kowe. Lho aku ndek kuku. Najan bujel. Mergo aku gandrung karo kowe. Iki dodot boleng iki ya tak plek-plekne kaya kowe. Wah, jan ngantek kaya kena nggo sekak ya, Tru. Nek ndorongku doro dodote ra Bang Bintulu. Oh, ireng putih. Mula ngene ya Werkudara. Nek aku ka teluk karo kowe ngisini-sini.
Nek aku ki arep perang ora wurung aku ya ora menang. Aku yo tulung aku patenono ki. Aku patenono aku lila mati nek sing mateni kowe. Ngono. Wis pulo urip ora urung aku ya mung digeguyung wong. Ya to, halo Jaya Susena. Ora urung melu karo Pandhawa ming dadi kongkonan. Apa mung kan tuku rokok, kon gawake tas. Kon gawake sandal, ming ngono to. Luwih becik mati wis. Aku patenono ki. Wah, Kemar. Ora duwe salah, ora duwe kleru. Lho, Kurawa ki rak mungsuhmu. Ora kabeh Kurawa kuwi elek. Nek gelem becik ya tak beciki. Ayo kowe manut to karo aku. Kowe pancen wis sedulurku tak openi. Nek perlu ning Jodipati. Ayo. Bareng karo aku. Mah isin aku. Mbok ngombe racun. Ngombe racun. Ah witekno nyomo kok dioroh-orohke. Wong lara bingung golek obat e. Wong waras kuwi njuk mati. Mlumah ning ril, ora lap ora ilang nyawamu. Tenan, aku doro. Rila aku. Nek sing mateni kowe. Suwarga aku. Ah, Kemar. Piye, Tru? Lah pripun mboten purun? Aku ki tenan kok. Aku sedih aku nyawang kahanan kaya ngene iki nyawang dulur-dulurku wis entek kabeh. Aku ki ngopeni awakku dhewe ya kangelan. Mula aku pengen aku ndang mati ora apa-apa. Ning aku duweni apa penjaluk sing maten kudu Werkudara. Ngeten nggih, sampeyan kula kandhani. Ya piye? Ning tenan. Tenan wis aku pokon piye wis manut aku. Wani pira? Cakeme. Sampeyan mangatur nggih kali Sinundarawati, mang bloko mawon. Nggih. Napa tujuan sampeyan apa karep sampeyan? Mangaturke kalih Sinuwun Prabu Kresna. Oh, Prabu Kresna. Nggih. Yayine ana. Enten pun. Sinundarawati enten, Sinuwun Prabu Baladewa enten. Oh, nek Kakang sampean Duryudana mati. Mati ya wis. Aku ya ora gelo. Kabeh ki rak ngunduh tandurane ta, Tru? Nggih. Lah iya ya wis Kakang Duryudana kaya ngono kuwi ya karepe. Ning aku ora ngono, ajan aku ki mati, ning aku ki golek dalan sing bener. Ya ngrungkepi karo kautuh karo Prabu Kresna. Sapa kisana? Nggih kula Jaya Susena Sinuwun Jaya Susena. Nggih. Wis saka ngendi? Nggih kula niki keng Ngastina, kula niki Kurawa. Kurawa nggih nomor 8 basa 3. Oh, sing nomor 83 nggih. Lho kok lagi ketok saiki? Kan kula mboten ndelik. Panjenengan kula niki disengiti kalih kakang kula Prabu Duryudana sebab kula niku gandrung kalih Werkudara. Kula seneng kaya Werkudara niku nandhangaken sulah bawa karep kula sing kula tiru nggih Werkudara niku kakang kula Prabu Duryudana mboten seneng ngoten. Mula kula niki klebu Kurawa sing melarat dhewe pun mboten gablek napa-napa. Uripa mboten wurung kula dadi tontonan. Lah terus karepmu kula ajeng kepengin njaluk mati ning sing kula ken mateni nggih wong sing kula tresnani Werkudara niku ngoten lho. Niku Werkudara mboten purun. Oh, ngono. Nggih. Nek kowe wis ikhlas tenan, empun lah. Saestu pun lahir batin, pun. Ajeng kepripun melih? Ajeng mentan-mentan kaya gendhewa malang-malang kaya perbatang. Alah pun kekuatan napa? Mila kula nyuwun sarana
supados Werkudara niku purun mejahi kula. Ya, entenono sedaya. Kowe ngerti iki Jaya Susena? Niku napa niki? Iki alang-alang. Nanging alang-alang dudu sak menehi alang-alang iki jenenge glagah. Alang-alang nanging kaku mula diarani glagah. Glagah alang-alang. Bu ngaten. Yo. Terus glagah iki mengko tamakno, telorongno. Sak kenenge mengke gak malah Werkudara sing pejah. Pripun malah kula kakehan dosa. Kowe jare mau sambat percaya. Perintah kok dadak kowe maidu. Oh nggih, dados glagah niki kedah kula telorongke kalih Werkudara. Ya. Sak kenane nggih sendika. Glagah iki mau Jaya Susena dimesake ora keneng. Cik, apik dari gandrung karo aku. Kena ngopo? Kowe nibake glagah macep nang lengenku. Ora kena digawe becik. Nah, nesu pancen tak jarak. Kowe ben nesu. Pirang-pirangke karo Werkudara. Wah, bar gawe wirat. Pamer umuk. Iki jare wong umuk, wong pamer ning kesasaban kowe atimu becik. Ayo, kowe prasaja karo apa? Aku ki jajane ya tulus, aku ki kepengin njaluk mati. Kaya apa? Wis jarak karo aku. Tak piloro menteles wae. Lah nek kowe caramu mateni ngono ku ya kangelan kowe mateni aku. Takono dhisik. Ngono. Supaya gampang matimu ki piye Kang? Ngono lho.
Mbek nyawa ki aku. Nek mbok perkosa ngono ku ya ora gathuk. Jare kowe iki pendhita. Kulino dadi Begawan Bima Suci ya to. Apa-apa kudu kanthi wening ciptane menep rasane. Lho iso mulang to aku. Apa wong goblok iki sak jek urip kudu goblok terus ya ora. Kalau mangsa ya nang petingane. Akan rewet ben pancen kowe njaluk mati. Piye caramu supaya kowe tak mati? Ngene. Tak duduhi ya, lho. Epek-epekku kiwa iki eneng kaya dene andeng-andeng. Nek wong kuno yen diarani toh, mapan eneng epek-epekku iki. Ngono. Nek mung awakku sak kojor iki mbok tiban wis tok godomu kae ngantek remek ora iso mateni aku. Nek iki anggere mbok jawe ngono wae. Wis, mesti ilang nyawaku. Donya isine kok ya werna-werna. Lah. Kapak-kapak ya mung menteles wae. Sepek-epek ya mudar. Nggih nggih, Bang nggih. Iya. Pancen tiyang niku duwe sloga, duwe bendanan dhewe-dhewe. Iya pancen mengkono. Wis rasa digagas. Sangkene Kurawa. Mandelengaken cakra nira kumiteran nang asta pindha cileming wang surya Jadi Kresna kula wonten timbalan iki ngadhepu Koko Prabu. Yen lakon kaya mengkene iki wis bisa nemtokake sing unggul yudane kuwi ora ana liya kejaba mung para kadang Pandhawa. Perang gedhe iki Baratayuda iki sing meneng Pandhawa. Prabu sinaosa mekaten dereng saged dipun wastani Pandhawa menika meneng. Lho kok ngono? Nggih. Sebab jangkepipun menawi Pandhawa menika menang unggul wonten tetembungan bedah kutha mboyong putri bondo ratu. Nggih ngaten menapa mboten? Iya. Lah nggih. Bedah kutha sampun. Ngestina bedah. Ratunipun Prabu Duryudana sampun gugur nanging putrinipun bener ya isih kurang ya Yayi. Nggih. Menika tembungipun taksih goteng kirang jangkep. Lah banjur lakon iki nggih. Kok Prabu sawetawis perkawis menika sampun kula pasrahaken kaliyan Yayi Arjuna. Oh mengkono nggih. Kados pundi mangke babaring lelampahan Yayi Arjuna anggenipun boyong putri
Oh mengkono ya. Nggih Koko Prabu. Monggo sumene saking sawetawis. Rayu kuniter sinrang pandra sing makruta serna kumaraning wiyat mantyan kumlabeting dwaja suwuh pras to kayu kaprapal puspita handrahing siti oron mawur katyuping angin kukilo anar sumetar lah yang kono tawau pusrebah gugur wonten madyaning payudan gembong-gembonging Kurawa nengke Prabu Duryudana tumpes tapis tanpa sesa amung kiwa dereng ora maos lega marang jroning penggalih para Pandhawa kalamun to dereng saged njangkepi nggih Sang Prabu crita dene Rasa Ngupadi kawan ingkang rayin nggih Sang Parto inggih Risang Arjuna wauta sirigek ingkang ragya
lumaksana ganti ingkang kawursita. Ing mriku wonten tukulaning mungsuh trubusaning satru ingkang tetela maksih umpetan. Punika ta warnanipun kadang mudanira Narendra ing Astina. Soahe nganti galigapan kadya menungsa ingkang wis koncatan kumarane